Basuki gen kula sowan. Namung kemawon sungkem kula katut. Apa ilmu ya? Ya. Tak tampa. Senenge ngatine wong tuwa. Nggih. Sawah wae tampa. Kapundi mugi amenggono teguh pahiwananipun ingkang putri. Ya, dipenak. Ngestaken dawuh. Wirawa Sekti. Paring pangandika Bapa. Pangestune wong tuwa tampane ya nak. Kula tampi mugi tansah hamba bardaya pangaribawa. Enak ya. Kasihan. Nggih, bocah bagus. Wong sing bagus sak donya ora ono sing masyar. Panji asmara bangun. Kuwi nang tugas. Gantung tegas sopan estunipun Bapa Wilmaya. Ya, suwan kula kalis ing Sabdolo. Ugi boten katalupen sugeng kula punjuk. Tak tampa pamujine wong. Sangetan gen kula nampi mewarot sujuban. Yo ya caket namung wis akan gawe. Lah Joko Putra paring pangandika pilujengge pikantuk pangestu tebih saking Urawan tumapak ing pelataran Sendang Putih kalis ing Sambika amung kula caos sugeng tak tampa pangestu kula tampi bagusaken teguh kayuhangan kula kabeh padha sekewaran oleh mergo meneng nggih rina wengi nggonku nyuwun Gusti ya muga-muga wae muridku kabeh rezekine muga do tambah nggih bojone ya do ayu-ayu nggih menika ingkang kula antu-antu menawi rezeki tambah kula niki pun beles cedhok nek bojo tambah nggih niku sing kula arep kejaba kuwi nggih katen apa Wilmaya sasampunipun kula manes wonten ing Sendang pelataran Putih wonten ing ngarsanipun Bapa Wilmaya wonten ing kadipaten kula sepisan kadipaten Mataun kalih sing Sambingala ingkang engko kalih ing Mataun menika wonten pangeran-meran Bapa Wilmaya ana pangeran-meran nggih ning kira-kira gawe angsuran petapan ora wah malah saya damel kuncaranipun Sendang Pelataran Putih Bapa Wilmaya among tani anggenipun nandur tuwa menika boten limprah ora lumrah boten limprah nuwun sewu tiyang nandur semangka niku yang nandur semangka niku ingkang lumrah paling ageng sak endi nggih kok boten ing boten ing taun menika tiyang amung tani nandur semangka niku gedene sak gelok ya berdolan batin ya boten lanjut awet saking sawah panjenenganipun Bapa Resi Wilmaya dadi ngono ya nggih upamane ra guru nyampe wah boten kedodosan ngoten nggih Wirawa Sekti Bapa Wilmaya kadipaten wawane piye nggih rumas kumun setahun jimbleng sak rendeng kula ngaso kawruh ngersaning Bapa Wilmaya kados dewa ingkang jawantah ingkang peparing sagung kawruh ing wonten Kabupaten Sokandara aku iki menika leres kondang Kadipaten Sokandara kaloberan segara watu ubrauku linabur watu bebasan tukul sarwa tinandur murah tanpa tinumbas
Nanging kelelok gumunipun elok nggih. ora enten bentrek Kakang Wirawaseta. Kaum tani sami olah keduk bumi nandur gedang elok sanget. Elok piye? Gedene mboten pakat. Gedene sak kentongan. Luwe Dadi gedang gedene sak kentongan. Sabab jenengan. entuk sawah. Sabab jenengan. Nggih. Nggih. Kalau nggih. Oke. Nggih, tak bagus. Kau mati Tak banget. ganteng. Kepiye? Ing jenggala piye nggih? Pegang bekas sopan itu sasampunipun kula mahis sespo. Wonten ngersanipun Bapak Wilumoyo Ya. kula ayu tentrem. Boten wonten alasan napa-napa. Ngono ya. Sami bagas waras Entuk sawahku ya. menika leres. Nggih, nggih. Goro gede. Kuwi tados. Andaka putra. Ya. Andaka. Jauh. Piye nggih kadipaten? Salebetipun kula ngangsu kaweruh menggo pangerten wonten ing pertapan pelataran Sendang Putih ya. Ngurawan kathah pageblok. Pageblok kala wau bebasan enjing sakit sonten pejah. Sonten sakit enjing pejah. Nanging boten napa-napa. Pejah gesangipun manusa niku Gusti ingkang nentukaken. Nanging sing dadi gumune kawula ing Ngurawan Ana meneh. wonten Apa? sak sampunipun kula ngangsu kaweruh membo pangerten wonten ing Bapa Wilumoyo. Wong sak negara sing wadon meteng bareng. Ngono dobret. Kok menawi kenging pandonganipun Bapa Reksi Wilumoyo. Iku aneh. Wong tuwa kok ndongakno. Wong tuwa ndongakno apik. Terus Sak sampunipun tiyang bobot likipun nang jabang bayi babaraken. Lair cengel. Tiyang niki do gumun. mune piye? Boten tiyang Ngurawan saking jawinipun Ngurawan padha gumun setahun jembleng serendeng. Bayi lair cengel cangkeme ambane padha lawang. Kene ngomong kok kepraco. Niku estu mbok menawi kenging pandonganipun Bapa Wilumoyo. Nah aku sawahku ya sing apik-apik. Kaya semangka beno gedang sakentongan. Niku kasunyatan Kanggone apa nek kanggo mangan semangka sak genuk gedang sak kentongan. Nak cangkeme ambane boten padha lawang, boten sedeng. kowe iki kebangetan. Umuk kok kebangetan. Niku nata kok Bapak. Lha boten umuk Bapak Wilumoyo. Ngene ya, nggih. Upamane sing kabeh-kabeh do kaya ngono, sing siji ora ngono. Boten apa-apa, boten apa-apa. Boten kirane kuncara asmanipun Bapak resmi. Iya ora. Mengko ditutup. Nggih. Ya, kabeh muridku. Mula nganti dina iki sira tak timbali kabeh. Nggih.
Sawetara aku arep ndongen sithik. Ngono. Mergo aku duwe murid akeh. Angkah batenku nggih. Kepengin mulyake murid-murid. Oh, nggih. Kepengin nyuwargake murid-murid. Niku sing kula enteni. Gemah ripat. Oh, jinawe. Aku mau piye? Oh, nggih. Aku minta golek papan. Durung sawetara nggonku nyepi nggih. Ana rawuhe dewa. Dewa iki rawuh nang pengarepanku. Arep ngono to? Oh, nggih. Jenenge menungso ditekani dewa. Nggih. Boten saka tiyang. Nek ora Ras. lah dewa mau cedhak aku nggawa nggawa wahyu sing jenenge Wahyu Cempaka Mulya. Lah niku napa kagem kanggene? Ngene Wahyu Cempaka. Sadurunge Nggih. bareng nggawa wahyu tak jaluk. Mergo apa? Wahyu ki arep ditundhono. Lho. Lah ora Ras. wahyu tak suwun. Nggih. Nah, mula wahyu tak suwun iki dina tak gegem. Wah, wahyu tak gegem. Niku le. Niku napa kanggene wahyu? Dene wahyu kasihate wahyu. Nggih. Negarane iso dadi tentrem ayem gemah ripat. Bebasane kowe turu iki ae kabupaten. Kaping pindhone Kaping kalipun. sapa pawongan kang kedunungan Wahyu Cempaka Mulya. Nggih. Uripe tambah 5 Gesangipun uripe tambah sang 100 tahun. Saestu menika tenan. umur tambah 500 tahun. Kaping telune. Kaping 3 dosen. Kaping Nggih. telu. Menungso iki ora iso tuwa. Umur 500 tahun rupane yo Ajeng tenan. nek rupa sing kok bagus ngono kae. Awak. Nun sewu. Ya wit kula menika kalebet murid ingkang sepuh piyambak menapa ingkang putra. Biro seto saged nyuwun pujatipun Wahyu Cempaka Mulya. Kula nyuwun mejang. Kula kowe kepengin. Nggih. Nek kowe kepengin ya Nggih. ngelmu samunggaran iki ana syarate. Ana sajene. Wonten sasanipun. Iya, Menapa wujud raja Brana? sasane sajene. Nggih. Ora wujud duwe aku nggon. Ora sugih duwe. Raja menapa sasane? Nah, kowe sasrane sirahe Bupati Satos. Mustakane Adipati Setunggal Atus. Nggih. Kowe anggere iso nyepakno Nggih. sirahe Bupati Satos. Nggih. Jos kowe nggih. Ben ora ana bupati kula sajane. Kula kok gumbregah kula. Gumregawe nggih. Batin boten datan kula selaki. Iya. Kula kepengin duwe Wahyu Cempaka Mulya. Kowe ya pengen. Oke, edan kok piye. Nah, nak kepengin nggih gampang sangat. Lajeng punapa punaginipun? Pitik ora sapi ora wedhus. Nanging sirahe begawan 140 nggih. Gawan. Begawan. Saestu Tenang. sirahe begawan 140. Aja menawa 140. 500
Sirai Begawan Sako. Ya. Yo kepengen yo monggo sing ora do pengen. Oh nggih. Nggih. Basa kula. Karado film. Nggih. Bapak Wilumaya. Menawi kula mireng ngendikanipun Bapak. Iya nggih. Romo Mokso kasih semana itu. Menawi dipun pangaken kula kepenagan bene wah Cempaka Mulya. Kowe pengen duwe Wahyu Cempaka Mulya. Menika leres. Ya. Ora kabutan tak wenehi nggih, mergo kowe murid. Matur sanget nggih Bapak. Nah ya ngono. Wonten napa? Padha-padha ya ana syarate nggih. Wonten sarananipun. Ana syarate ana sadene. Lajeng sarananipun napa? Sajene ora apa-apa ora mas, ora bondo donya. Wong loro. Namung Iki 100, iki 140. Kowe mung loro. namung kalih. Iya, Napa wujudipun? pengen ngerti? Nggih. Ora liya Sekar Taji karo Ragil Kuning. Mergo iki ilham nggih. Ilham iki aku ora iso selak. Kari kowe gelem apa ora? Menapa boten wonten sanesipun? Ora ana ya mengko. Dia bisa Sekar Taji lan Ragil. Ragil Kuning. Pengen bengelmu. Kula saguhi piye? Piye? Amun Lama saja kowe iki jangkep kanca driyamu apa ora? kula tansah jantung. Sekar Taji iki garwamu. Ragil Kuning kuwi kadangmu. Wong perkara Wahyu Cempaka Mulya kowe durung ngerti iki durung nyata kowe kok saguhi yo Taji mikir iki aja nganggo dengkul mikir iki nganggo bathuk asmara bangun Kula lama saja. kowe eling yo lagi awan mau ana lakon kowe dadi ande lumut mergo bojomu Sekar Taji pisah karo kowe diwangi Madang Sudra nganggo jeneng Keting Kuning ya bobote tresno karo kowe lho perkara ngene kowe arep tegel ya Di aja ya Di aja terusno aja Di Lama saja kok. Anjasmara bangun Kula niki boten lali. Kula taksih kemutan nanging kula nyuwun sedaya Kang Mas Handoko. sapa Sekar Taji menika garwanipun. garwamu Ingkang gadhahi garwa menika lila. Panjenengan menika namung kadang sampun tekan iki napa? wong ora duwe kok ketenengan Di aku iki ngelingke aku kadangmu boten lali Kang Mas tasih jantung. Kula kepengin yuswanipun kula tambah gang 100 taun. kowe yo percaya Nggih. mateni wong tenan Di Kang Mas Handoko pun ora apa-apa wong tuwa dapur ngelingake nak kowe meksa bojomu karo kadangmu kanggo bekakak kowe kepengin nampa Wahyu Cempaka Mulya ora apa-apa tonggak warung nak ana apa-apa aku ora melu-melu saiki kula padha-padha murid ana ing plataran Sendang Putih Birawa Sekta Birawa Sekti kepengin nampa Wahyu Cempaka Mulya Anjaka Putra kepengin nampa Wahyu Cempaka Mulya kepengin padha-padha murid Syaratnya ora apa. syarat apa
satu. Ora 140, ora loro. Piro? Siji. Siji. Apa syarat? Syarate sirahe Resi Curiganata. Pancen aku meguru ning Sendang Putih tak go jajal-jajal. Aku njaluk bubarke pertapan Sendang Putih. Padha meneng ae. Sampeyan niku dari mana boten? Saestu lho. Anjoko putra kecil. Saestu lho. Ajo. Ajo. Jago. Kakek. Lho sampeyan iki Malah banyu bangun. kamu ngerti kok. Mateni wong. Minum ayo. Apa? Wani kowe wani. Wani yo. Wani. Bubarke lakaran sudah putih. Nala bubarke tak pateni. Apa wae lumayo. Sampeyan iki bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Sampeyan iku takoni wijaksana. Wijaksana. Kok upamane aku sing dadi Andaka Putra, ora mung sak ember. 10 ember. Tak kurang payu. Namun kurang tak ibu ini. Kurang kamis. Ora. Lah mau jare kurang. Udah. Kamu kaya ngono malah kok obor terus. Kediput gaya paneni. Kene aku ora nggo sandal di. Mateni. Nek aku ora tak gelekno bendo. Ya tujuh ngapa aku sore marah. Nek, Gang. Perkara iki aja wedi Andaka Putra. Nggih. Aku kowe sago ora? Nggih, saka. Kowe sago. Oh, sago. Kowe sago. Damang kata nggih. Sampai jalan mati sakniki, kok mati sakniki. Ora ana gunane aku ngasuk kawarsane opo ilmoyo. Sampai wong tuwa-tuwas, mriyobas kakan batak. Janjine pripun? Sampeyan. Janji apa? Ragil kuning calon bojo. Kalau Candra ke ono niku calon bojo. Kok kanggo kakak, ajeng kanggo kakak. Babang bayi. Cabang bayi pripun? Mulane dadi wong bisa lah ngerti. Tekem siramu cilik. Lah kok tahu to kok? Dene Asmara bangun. Saranane kalau Candra ragil kuning. aku nderek sarana. Ben ragil kuning lan sekar tadi. Dinggo sesati nanging ora tak pateni. Lajeng. Sekar tadi tak entono kowe. Ragil kuning tak entokke kowe. Rama
angkat ngempalaken sedulur Prabu. Gon kumlumpukke kabeh kowe ning papan kene iki arep nderekke Kang Mas Adipati Andaka Putra. Tumuju ana ing Sendang Putih. Ana pirang bergodo kabeh kanca rewah. Prajurit ingkang nderekaken panjenengan wonten tigang bergodo. Padha wis jangkep kabeh. Ampun siapa berarti? Yen ngono, Senopati Wadima, inggih aku njaluk titianku Gajah Lawu tok ing papan kene. Menawi sampun kepareng wis tak dawuh. Yo, tak kepareng. Marang sira kabeh. Wiwit saka perwira Bintara lan Tamtama. Siyaga Makarya. Angesti Sanjata. Kanthi lumaksana makita kita. Kang Mas Adipati Andaka Putra laku bae.